Bapak Sonik keparing kula sak kanca saking Dek Santah campur sari kinarya paring panglipur langen Joko. Muyak sepening kawontenan dinten sak mangke sinengyung dening 1 2 3 4 gangsal setunggal enten bintang tamu. Menika tandane piye bintang tamu? 1 seragame beda, 2 tekaning keri niku bintang tamu. Cilik dhewe ya Mas ya. Heeh, cilik dhewe ning gedhe dhewe bayarane. Oh. Tak urutke saka sing kono dhisik kepareng jengkar saking palangan kocok debat tempat jenenganipun Mbak Ismawati. Ayo Mbak Is. Yo. Hey. Ayo Ji. Mula kok karo merem-merem. Hei, hei. Matamu aja mencicil aku wedi. Matamu aja mencicil aku wedi. Awas. Wes kene. Kowe aja mencicili aku. Marai arep nguyuh aku. Wes. Nggih. Sugeng siang Mbak Iis. Sugeng siang Mbak Iis. Mbah. Sugeng siang Mbak Iis. Sugeng siang. Iki ora nanggap menungso, nanggap pemedi. Sekecake yo Mbah. Ya. Sapa kowe? Kowe sapa? Ora ngerti aku. Ora. Aku dhewe ora ngerti karo aku kok. Tak pateni kowe. Tak pateni. Oh, kowe tukang mateni wong ya? Iya, ketumbal. Kenalke, aku tukang gawe wong aku. Wah iya, aku ya iso Mas. Sekecake Mbak Is. Nggih, Sing nomor 2. Saking ngendi iki? Celengan. Lupait. Tuntang. Kabupaten Semarang. Risma Windy. Sugeng siang Mbak. Sapa iki? Risma. Nggih, sugeng siang Mas Bagong. Nggih, sehat kabaripun? Nggih. Kula tul-tulpe Mas. Apa kuwi? Betul-betul apik. Oh, iya betul-betul apik ya. Disingkat Tul-tulpe. Nah, betul-betul apik. Sekecaken Mbak Risma. Nggih. Urute. Kocok dapat tempat jaringanipun setunggal Sumarati Mijil saking ngendi iki? Bojo Kabupaten Kendal. Panjenengan Mbak Indah Ndoro. Ayo dak. Papareng sekar saking Palanggahan.
Sugeng siang Mbak Indah. Sugeng siang Mas Bagong. Nggih, kabaripun sehat? Sehat, Bagas Alhamdulillah. Waras. Nggih. Tur jek penak. Oh, pripun? Jek penak. Ojek penak. Asli penak iki dijok. Oh, ngono. Gampang ngono lho Mas, ngono kuwi. Ya engko rong sasi penak engko rasakno rong sasi kas ya. Lah napa? Poso. Ora apa-apa, aku ya jek kerja kok Mas. Oh iya, disyukuri Mbak Doro Indah. Kok dorong indah lho. Sekecaken. Jek. Niki konjuk salat singipun Big Boss saking Campursari Desanta. Kepareng konjuk debatang panjenengan Pak Devi Desanta nuwun kepareng jengkar saking Palanggan. Sugeng siang Mbak Devi. Siang lagi Mas Bagong. Ayo sehat kabaripun Mbak Devi. Nggih sehat tur waras. Nggih, kadang ki nyok ana sing sehat tur ora Ora waras. waras. Nah iki yo sehat yo waras. Iya. Nak sehat awake nak waras jiwane. Jiwane. Sekecaken Mbak Devi. Kang pungkasan bintang tamu. Honge awan iki. Mbak Eka Uget Uget. Kemarin jengkar saking Palanggahan. Sik. Iki rumah saya udah tepuk tangan apa? Lah bintang tamu. Padake Doro keploki iki. Sugeng siang Mbak Eka. Bangeten. Loh, kok bangetan ki lho? Oh alah. Pripun? Aku le siap dandan tak ayok-ayokno ben Heeh. pamrihe kaya mbakyu-mbakyuku iki. Lho kepiye to? Bareng aku ngadeg kok gur dikeploki kaya Loh, Doro. bintang tamu. Bintang tamu yo gak kaya ngono, Mas. Loh, lah Wis ajake kok seri karo aku wis ngode sing ngendang ya. Iya. Ngode sing ngendang kok nek iki maju rasah dikendangi ngono ya. Ora tak kode. Wis tinggine munggah amben, Mas. Loh, Gematimu wis ora kaya mbiyen. oh ngono. Ya. Ya Nek memang. nonge dilumahno sisen. Piye? Omonge digenahne. Ya ta. Sri Uning mesti kok tuban, Mas. Lho kok tekan Sri Uning ki lho? Ya ta. Aman banyak menghias angkasa. Piye? Aku ingin terbang dan menari. Tak tapuk kowe. Sri Uning mesti kok tuban. Piye? Saiki nek ora penting wis rasah weanan. Iya. Kowe ora ngerti piye rasaku. Duren Piye rasaku mau bedak-bedake karo mbakyu-mbakyuku. Lah karepe piye? Mari geset dadi ratu, Mas. Piye? Sakit hatiku. Iya. Ki primbang juamut. Paneno aku ngadeg iki ya piye padha kancane kendangane isih. Baleni. Mas, Baleni. aku ngene iki rumangsa dihina. Lah. Dibedak-bedakne. Kowe iki tak junjung tinggi lho, kowe iki tak sobyo-sobyo. Sobyo-sobyo apa Iki kok nak Mbak Eka ngadeg dikeploki soalnya bintang tamu. bintang tamu dikeploki rumasane kaya wong kenek apa jenenge? Kaya wong bar maling kecekel hore ngono. Lho maling ki ora dikeploki, dikepruki. Lah karep padake maling kok padake Doro. Lah padake Doro dikeploki, milih ndi? Ya wis Doro ae. Ah iya. Baleni. Kok ya ngono. Legarien. Kalian, Mbak. Aku lenggah sik. Kene mulak kene to mau. Arene sik. Duh, siaran ulah. Ya ngono. Kalem-kalem segone urung mateng. Ya. Tiwas tak siarke bar iki maem sebelum urung mateng. Lenggah sik. Stokaling bintang tamu. Kabareng regane boten siang menika Mbak Eka uget. Ayo.
saya kok mumet ngerasa. Rasa anggo joget kesuwen. Ya Allah, mau dipadake doro digeploki ora gelem. Ndang ditabuhi melat-melat kaya ula. Ya paling ora ngadeg enek musike lho ora gul keplok tok. Loh, musik. Rasa oke ora usah dodo padakno aku. Loh, keplok ya musik. Werti musik. Musik adalah suatu benda yang berbunyi. Iya. Musik. Wah, kaya lambemu mlethek dino iki. Loh. Sandasmu. Loh. Lek ku macak ngene diendas-ndaske. Wis ngono ae. Kendangane wis rasa. Sekecakaken Mbak Eka. Iya, iya. 1 2 3 4 5. Ya, 6 jenengepan aku. 6 8 dadine. Lho kok iso? 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6. Oh iki loro to? Lah aku sok kok hitung 3 nak ngono iki. Jeh. Iya, iya. Kepareng ngrengani kunjuk samudayanipun kang sampun kepareng rawuh lumantar kula sakonco saking Campur Sari. Dek Santa.